Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan kasarasan tansah kajiwa kasarira dumateng kula panjenengan sami. Dumateng Kunda Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang satuhu kinurmatan. Ing kalodhangan menika kula Fitriani Astuti minangka sesulih MGMP Basa Jawi SMA MA Kabupaten Bantul keparenga ngaturaken agunging panuwun awit paringipun buku saha kalawarti basa Jawi minangka tambahing sarana literasi tumraping para guru saha para siswanipun. Bab menika nedahaken partisipasi, kontribusi saha panyengkuyung Kunda Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta ing jagading pendidikan. Pangajap kula ing sakmangke tembayatan menika saestu saged lumampah kanthi sae. Basa Jawi saged sempulur ngrembaka dipuntresnani dening para kadang muda satemah jaya ing bawana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.